Kawit tenjang Ibu. Boten mau jam 12. Oh. Kowe iku be pecel lemon telas lah niku godhong malih. Nganti jam pira Bu biasanya Bu? Alah mangke mari kumpul. Berarti nek di dahar mriki ya saged nggih Bu. Saged. Orang pun teras kat mau apa Bu? Kalau betul Mas. Nggih pancen. Mendingan pedes ya ora apa-apa Bu? Pedes. Nggih, nggo lawuh. Mun dangu Bu teng mriki Bu. Kok kula nembe semerep. Nggih Mas pirang dito. Oh. Ana angkringan putrane. Oh sing sadan angkringan putrane jenengan. Masak. Boten Jakarta. Daripada nganggur, tang sebagai pecel karo jagung. Kawit tenjang Ibu. Boten mau jam 12. Oh. Kowe iku be pecel lemon telas lah niku godhong malih. Lah nggih tak kira kok angkringan tapi kok wonten tulisane gado-gado. Teng mriki kan dereng wonten Bu gado-gado Bu. Mulane kan tak belo wira-wiri tak pandengi terus. Nanti jam pira Bu biasanya Bu? Alah mangke mari kumpul. Enggak surung nggih Bu. Biasa. Kayaknya. Peringati nggih. Nggih ra. Materialan. Dalar pecah. Kemungkinan hidup angel. Berarti nek di dahar mriki ya saged nggih Bu. Saged. Langsung saged. Gado-gado kan napa Bu niku pecel nggih Bu? Godhong meneh. Tapi yo. Ketambungnya. Baik boleh tak
gini pirang. Acan karo iya toh. Acan. Iya mas. Oh, lagi sampai. Nggih.